Khalwat. Ya, ana uzlah, ana khalwat. Wa qad rawalan teman-teman riwayatake sapa as-Syekhani, Bukhari Muslim, an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala anhu anna rajulan ing dawu anna rajulan ila akhiri. Inna rajulan saktenane wong lanang iku qala dawu sapa rajul. Iku qala ngucap sapa rajul ayun nas ing pengucap ayun nas. Ayun nas utawi endi-endi menungso iku afdalu luwih utama ya Rasulullah duh Rasulullah. Qala dawu sapa rasul rajulun utawi afdal iku wong lanang yujahidu kang merangi sapa rajul binafsihi kelawan awak dhewene rajul. Wa malihi yujahidu kang perang sapa rajul binafsihi kelawan awake rajul wa malihi lan bondone rajul fi sabilillah ing dalem mulyaake agamane Allah. Ta'ala halimahu luhur sapa Allah. Qala nuli ngucap sapa rajul tsumma utawi sinten iku afdal. Nuli utawi sinten iku afdal. Qala dawu sapa rasul rajulun utawi afdal mongko nuli utawi wong lanang, mongko nuli utawi afdal iku wong lanang ya tazilu kang uzlah sapa man fi syi'bin ing dalem ereng-ereng minasyiabi saking pira-pira ereng-ereng ya budu hale nyembah sapa rajul rabbahu ing pangerane rajul. Niki wonten hadis sing napa diriwayatkan kali Imam Bukhari kali Imam Muslim saking Abi Sa'id Al-Khudri. Dados ada seorang laki-laki itu kemudian bertanya kepada Nabi, Nabi, manusia atau siapakah yang lebih utama duhai Rasul? Kemudian Nabi menjawab, menungso sing utama di dalam perspektif agama ini itu rajulun yujahidu binafsi wa mali. Seseorang yang kemudian berjihad baik dengan dirinya, maksudnya dengan mempertaruhkan nyawanya, wa malihi dan hartanya, fi sabilillah, dalam rangka untuk memuliakan agama Allah. Makanya napa, seseorang yang kemudian mau berani ngoten ya, mempertaruhkan agama, mempertaruhkan nyawa dan hartanya untuk agamane Allah niku wis notok-notoke utama-utamane wong. Ngoten. Perang niku kan medeni kan. Mestine perang niku medeni. Karena awak dhewe gak tahu nonton perang niku kan gambaran kita itu kan film ya. Gambaran kita film. Tapi coro dibayangno perang temen, dados di eranya Nabi ketika Nabi masih ada itu banyak sahabat-sahabat yang kemudian disemati atribut munafikin ya karena itu tadi, karena tidak mau berperang dengan alasan apapun, dengan alasan jogo wong tuane, dengan alasan apapun lah. Jadi seolah-olah di era itu pokok kudu napa nggih, kaum munafik itu lebih identik pada ketidakmampuan atau ketidakberanian mereka untuk kemudian berangkat berperang. Sebagian nggih, sebagian. Dan Nabi memberikan izin untuk mereka tidak berperang karena satu dan lain hal. Jadi nopo, seseorang yang kemudian berani untuk mempertaruhkan nyawa, bukan hanya nyawa tapi juga hartanya di jalan Allah, itu afdol. Jadi lebih utamanya manusia dalam perspektif agama niki. Qala tsumma man, kemudian sinten Kanjeng Nabi? Qala rajulun ya'tazilu fi syi'bin minasyi'ab ya'budu rabbah. Jadi niki langsung levelnya waduh ngoten ya. Jadi wong sing gelem perang, gelem mempertaruhkan nyawa dan hartanya, yang setelah ini, setelah orang yang nopo afdol niki sing nomor loro, level nomor loro niku tiang orang yang kemudian mau uzlah, menjauh ngoten nggih, di lereng-lereng gunung, ya budu robbah, untuk menyembah Tuhannya. Ngoten. Jadi napa nggih? Memiliki fokus, memiliki bahasa apa ya bahasa? Ketika ada seseorang yang kemudian meletakkan, ngoten nggih, meletakkan dirinya jauh dari manusia lainnya untuk fokus ibadah kepada Allah, iku niku level loro saking sak mantune yujahidu binafsihi wa mali. Jadi sekali lagi capaian agama niki niku ketika awak dhewe niku mirip Kanjeng Nabi, kan ngoten. Kanjeng Nabi niku nggih perang, Kanjeng Nabi niku nggih mempertaruhkan hartanya, katakanlah ngoten nggih, merelakan hartanya di jalan Allah, merelakan nyawanya di jalan Allah, tetapi ketika tidak ada perang, beliau akan lebih memilih untuk uzlah, katakanlah gitu ya, menjauh dari manusia, terutama dipraktekkan ketika akhir-akhir hidup Kanjeng Nabi untuk fokus ibadah kepada Allah. Syekh Yusri niku nate dawuh ngeten. Salah niki ngutip saking Ibnu Arabi dan Futuhat Makkiyah niku. Jadi karomahe wong zaman akhir niku wonten kalih. Ngoten, yang tidak dimiliki oleh umat-umat sebelumnya. Atau orang-orang umat-umat Kanjeng Nabi yang tidak nopo menangi zaman akhir. Setunggal, tiang zaman akhir niku gampang golek ilmu. Gampang golek ilmu. Makanya kepraktek nggih. Dados awak dhewe pokok duwe kuota, iso buka Google, ngetik titik-titik, kaya Didin ngono cukup wis. Mari ngono gelem maca, gelem nopo, muqabalah. Tidak ada kemudian hambatan bagi kita untuk menjadi orang alim. Orang yang tahu lah paling tidak. Di era-era sebelumnya niku awak dhewe kate meguru ngoten nggih. Katakanlah wonten wonten syekh ten Arab ngoten. Niku perjalanan tok katakanlah 1 tahun atau 6 bulanan lah. Setelah sampai sana biasanya sang syekh ini sudah meninggal. Atau sang syekh itu kemudian berpindah tempat dan seterusnya dan seterusnya. Kalau sekarang kan enggak, sekarang itu kan enggak ada sekat geografis ngoten ya, tidak ada batasan geografis. Kita bisa belajar dari manapun, kita bisa nopo nggih, berkomunikasi dengan siapapun dimanapun tanpa ada kendala. Seandainya pun awak dhewe gak duwe kuota, warung-warung iku akeh sih anu wifi-wifi. Dados ngoten. Jadi makanya ate wong zaman akhir niku gak alim iku koyo gak logis ngoten. Koyo gak masuk akal. Karena itu tadi, akses pengetahuan itu lebih mudah daripada era-era sebelumnya. Ngoten. Gini kok, karomah pertama wong zaman akhir. Makanya ate awak dhewe iki gak apa nggih? Gak pati gelem manfaatno teknologi untuk kemudian sampai level awak dhewe maca alim ngoten nggih. Yo eman, yo eman. Tetapi sekali lagi bahwa capaian di zaman akhir itu melampaui alim sebenarnya, karena alim itu pinter iku wis jamak nang kene. Tapi ya apa carane ilmu itu dadi awak ngoten nggih. Ilmu itu dadi awak. Ilmu itu menjadi diri sehingga meminimalisir kesalahan, meminimalisir perbuatan maksiat, meminimalisir perbuatan-perbuatan yang tidak relevan menurut syariat. Sini ngoten. Jadi niku wau karomah yang zaman akhir gampang golek ilmu. Ngoten. Nomor kalih, karomah wong zaman akhir niku gampang dadi wali. Ngoten. Gampang dadi wali. Logika yang dibangun niku ngeten. Karena di zaman akhir itu banyak fitnah, ngoten nggih, banyak fitnah. Maka siapapun yang selamat dari fitnah itu, dia niscaya langsung otomatis jadi wali. Sekali lagi wali level zaman akhir ya. Beda-beda levelnya jelas ya. Tetapi nggih ini wow. Jadi kemampuan kita kemudian untuk menghindari fitnah, wong medsos niku kan karu-karuan kan. Awak dhewe iso nge-share apapun kapanpun dan seterusnya dengan mudah gitu loh. Kita bisa mendapatkan hoax model apapun lah, katakanlah ngoten. Makanya wong zaman akhir sing kemudian terbebas saking fitnah niku gampang dadi wali. Lah, ten mriki orang yang terbebas dari fitnah niku salah setunggale penggambarane ya'tazilu fi syi'bin minasy-syi'ab ya'budu rabbah. Jadi dia fokus ibadah kepada Allah tanpa kemudian memperdulikan hoax-hoax, berita-berita sing nduk anu. Ya karena itu tadi, karena sekarang itu era kita itu dibanjiri oleh informasi. Jadi informasi sebegitu banyaknya, kita ndak punya nopo ya, filter, kita tidak punya mekanisme perlindungan di diri kita untuk kemudian memfilter apapun berita yang muncul kepada kita. Kan ngoten. Ojo maneh awak dhewe level Menkominfo gak iso. Jadi kejar-kejaran, level Menkominfo niku apa kejar-kejaran antara sing gawe situs judi online. Jadi 100 diblokir metu 1000. Hebat kan ya. 1000 diblokir metu 10.000, katakanlah ngoten. Jadi kejar-kejaran. Niku levelnya Menkominfo dan yo levelnya awake dhewe yang tidak punya. nopo nggih, mekanisme, tidak punya resources, sumber daya, tidak punya kompetensi, tidak punya kapabilitas untuk kemudian memfilter berita-berita nih. Apalagi yang paling umum kan WA kali Facebook ya, tiang-tiang. Jadi sekali lagi, yang level nomor 2 selain orang yang kemudian berjihad dengan harta dan nyawanya itu, yang nomor 2 adalah orang-orang yang kemudian uzlah di tempat-tempat yang sepi, ya'budu rabbah, untuk kemudian beribadah kepada Tuhannya. Wa kana lan ono sapa As-Sariyu rahimahullah taala yaqulu, iku yaqulu dawuh sapa Sari, man ing dawuh man ila akhiri, man utawi sapane wong iku arada ngarepake sapa man ayaslama ing yen to selamet lahu keduwe man apa dinu agamane man, wa ayastariha yen lan yen to ngasuh apa badanu badane man, wa yakilla lan yen to kedhik apa hammuhu prihatine man, fal ya'tazil mongko becik uzlah sapa man annasa ing menungso. Sari Asakoti niku dawuh, seseorang yang ingin satu menyelamatkan agamanya, dua mengistirahatkan badannya, mengistirahatkan badannya. Karena sekali lagi bahwa nopo salah satunya perihal banjir informasi niku ya. Jadi informasi apapun yang kemudian bertebaran di WA kita, di Facebook kita, Instagram kita, atau media sosial yang lain, itu kan kemudian macak dipikir ambek awake dhewe kan ngoten. Ono polisi nembak polisi, ono apa jenenge judi gak karuan niku. Ono iku mang mlebu pemuda Pancasila barang. Itu kemudian apa ya, masuk dalam pikiran kita yang terkadang sampai alam bawah sadar kita. Ngoten. Lah, ketika kemudian nopo pikirannya awak dhewe kebek, ngoten nggih, pikiran awak dhewe kebek, iku secara tidak langsung kemudian mempengaruhi tubuh kita, ngoten. Jadi awak iki kaya-kaya masih kaya leyeh-leyeh ngono tapi gak istirahat. Ngene iku wau, kebebanan pikiran. Sing mestine awak dhewe gak perlu mikir. Dados seseorang yang kemudian ingin menyelamatkan agamanya, mengistirahatkan tubuhnya, dan kemudian meminimalisir keprihatinannya, ngoten nggih. Saya kan ono ketok anu apa berita apa ya, ono arek sing tumoe akeh. Mari ngono kemudian diviralno dan seterusnya, kemudian awake macak prihatin, oh ternyata dunya iku ngene, anu ngene. Macak baper jadi arek saiki. Jadi orang yang kemudian ingin menyelamatkan agamanya, mengistirahatkan tubuhnya, meminimalisir keprihatinannya ngoten nggih, akan fenomena-fenomena yang ada di dunia ini, falya'tazil annas, maka menjauhlah dari manusia, menjauhlah dari manusia. Karena gini kok, interaksi sosial niku pasti akan berimbas pada gini kok, agama, awak awak gak enak kabeh, pikiran gak enak kabeh, dan seterusnya dan seterusnya. Lah, dawuhe Sari Asakoti niki wa yu'ayyidu, dikuatkan oleh hadis, wa yu'ayyidu lan nguatake ing qaul apa hadisun hadis. Laya'tiyanna, nyatane dawuh laya'tiyanna ila akhir. Laya'tiyanna bakal teko temen ala nasi ing antase menungso. Apa zamanun zaman la yaslamu kang ora selamet lidzi dinin keduwe wong kang duweni agama. Apa dinuhu agamane dzidin. Ilaman angin wong farro kang lumayu sapa man bidini kelawan sebab nyelametake agamane man min qaryatin saking desa siji ila qaryatin maring desa liya, wa min syahikin lan saking pucuk napa pucuk gunung siji ila syahikin maring pucuk gunung kang weneh, wa min hajarin lan saking watu siji ila hajarin maring watu kang weneh, kasak labi kaya dene kewan garangan alladzi yaru'u kang napa melayu-melayu apa taklab. Jadi Kanjeng Nabi dawuh akan datang sebuah zaman, akan benar-benar datang. Dadi ono taukid itu mriki. Akan benar-benar datang zaman di mana seseorang yang nopo yang beragama itu tidak bisa menyelamatkan agamanya kecuali dia lari atau dia mengungsi atau dia menyepi, ngoten nggih, demi untuk menyelamatkan agamanya. Baik. Apa ngungsi iki, menyepi atau menjauh dari anu, berpindah dari satu desa ke desa yang lain, dari lereng gunung ke lereng gunung yang lain, dari satu batu ke batu yang lain, seperti taklap, koyo koyo garangan ngoten. Yang lari ngoten. Jadi ono fase. Jadi sekali lagi salah satu keterangan yang nopo nggih, yang banyak menggambarkan tentang zaman akhir itu adalah bahwa Islam ini akan menjadi agama yang asing ngoten. Dan untuk kemudian menyelamatkan agama ini, menyelamatkan nopo agamane, keberagamaan niki harus kemudian melarikan diri sampai segitunya. Ngoten. Kalau enggak, ya salamat, agamane ilang, agamane ilang. Dalam konteks yang lebih sempit niku kan ngeten. Ada katakanlah orang gitu ya, bekerja di sebuah institusi. Yang kemudian dalam pekerjaannya ini ada banyak napa aturan-aturan yang tidak terlalu mendukung untuk mengekspresikan agamane. Katakanlah mungkin sampean awak dhewe gelek krungu ana perusahaan sing gak ngizini karyawane Jumatan. Ana perusahaan sing gak ngizini jilbaban. Ana perusahaan sing kemudian gak ngizini awak dhewe iku poso Ramadan katakanlah dan seterusnya itu. Jadi di era yang lebih ekstrim lagi, di lebih dekat kepada zaman akhir. Jadi agama niki sudah di bener-bener ghorib ngono, ghuraba ngono, asing, asing. Sehingga orang harus menyelamatkan agamanya, ngoten nggih. Sampai ngene iki mlayu teko satu daerah nang daerah yang lain, teko satu gunung nang gunung yang lain. Terus pokok ya apa carane iso nyelametno agamane. Dados akan ada fase zaman seperti itu. Akan ada fase di mana kita akan sangat mengapresiasi, menghargai ngoten nggih. Apa nggih, mensyukuri betapa betapa kita harus bersyukur ketika awak dhewe ngelom niku awak dhewe kudu bersyukur. Kalau konflik niku dimanapun akan ada, tetapi bahwa sebuah napa nggih, konstruk budaya itu masih kemudian mendukung pada ekspresi keberagamannya awak dhewe, apalagi sesuai dengan nopo visinya Haging 2024 itu ngelom sibuk itu. Jadi Senin, Selasa, Rebo ngaji, Kemis apa? Kemis jami, Kemis dibaan, Jumat rotiban oh burda, Sabtu undangan, Ahad gladen dan seterusnya itu ya. 2024 ngelom sibuk nih. Niku awak dhewe kudu bener-bener bersyukur gitu loh. Bener-bener bersyukur. Karena ya itu tadi. Di era kita mungkin ono politisasi agama dan seterusnya dan seterusnya. Tetapi di sisi lain kita harus bersyukur bahwa semangat keberagamaannya awak dhewe iku semakin meningkat gitu loh. Apa istilahnya? Blessing in disguise. Wis tambah loro kabeh, tambah loro kabeh. Wa kana lan langsung gak enak kabeh ngomongnya. Wa kana lan ono sapa Asy-Syaikh Syekh Abu Bakar Al-Warraq rahimahullah taala iku yaqulu dawuh sapa Syekh Ma dhaharat ing dawuh ma dhaharat ora pertelo apa al fitnatu fitnah min ahdis sayyidi Adam alaihi salatu wassalam awit saking zamane Sayyid Adam, Nabi Adam alaihi salatu wassalam ila waktina tumeka maring waktu kita, paling tidak niki waktune Syekh Abdul Wahab hadza kang ikilah waktu waktu hadir illa minal khultati angin saking momoran menungso. Waman utawi sapane wong iku janaba ngedohi sapa man annasa ing menungso kana mongko ana sapa man ila salamati maring selamate agama iku akroba luwih parek. Waqad ajma'u lan teman-teman titik ya titik. Jadi Syekh Abu Bakar Al-Warraq niku dawuh tidak ada yang lebih clear, tidak ada yang lebih jelas ngoten yang kemudian menjadi secara konsisten menjadi fitnah mulai teko zamane Nabi Adam sampai zamane awak dhewe selain khultoh, selain karena fitnah yang muncul karena interaksi antar manusia, interaksi manusia ngoten ya. Jadi pokok ono wong kumpul ngoten ya, maka pasti ada dua orang katakanlah ya, standar minimal ada dua orang kemudian kumpul atau dalam sebuah rumah tangga ngoten, itu pasti akan ada konflik ngoten. Dan itu konsisten mulai zamannya Nabi Adam sampai zamannya awake dhewe nih. Paling tidak dawuhne Syekh Abdul Wahab ten mriki, Syekh Abdul Razak ten mriki ila waqtina nggih waktune Syekh Abdul Razak. Tapi ini masih konsisten sampai sekarang. Jadi setiap interaksi manusia, ngoten nggih, sekecil apapun, maksudnya dalam kelompok kecil ngoten nggih, hanya ada dua orang gitu, maka akan muncul fitnah, ngoten. Jadi logikae sing dibangun ate ana menungso, kumpul menungso pasti fitnah, pasti muncul fitnah, ngoten. Semakin banyak logika nggih, semakin banyak menungso semakin banyak fitnah. Apalagi pendekatan sekarang kan globalisasi niku. Maka yo maklum aja ketika fitnah kemudian gak karu-karuan kok ini. Dan fitnah itu kan sekarang juga kemudian dikomersilkan kan. Ono istilah buzzer RP dan seterusnya niku. Dan waman janaban nas, jadi seseorang yang kemudian menjauhi ngoten nggih, berinteraksi kepada manusia, kana ilas salamah aqrob. Maka niscaya keselamatan agamanya itu lebih bisa diraih. Ngoten, lebih bisa diraih. Cuman perlu difahami, pernah pada satu era ketika nopo khilafah Islamiyah itu kemudian mulai muncul masalah, katakanlah ngoten nggih. Sehingga kemudian ulama-ulama itu banyak kemudian yang uzlah, yang menjauh dari masyarakat, yang menjauh dari masyarakat. Tujuannya apa ya? Itu tadi, untuk menyelamatkan agama beliau-beliau itu. Yang sayangnya kemudian banyak orang alim, allamah yang kemudian memilih jalan tersebut. Ngoten nggih. Jadi ngedoh kabeh, wis gak ana sing kemudian di era itu orang-orang alim allamah ini banyak yang kemudian menjauh dari pergaulan masyarakat. Sampai kemudian ada gerakan dari ulama-ulama yang nopo ya, yang kontra dengan gerakan kaya ngoten niku, sanjang. Loh, lah lek awakmu sing alim, lah lek awakmu sing ngerti agama, kemudian gak gelem nang masyarakat, kemudian gak gelem ngarahno masyarakat, gak gelem ngarahno umat iki, maka siapa yang kemudian bisa diharapkan untuk nopo ya, menjadikan masyarakat itu menjadi baik? Wong ulama-ulama ya gelem ngumpul. Kan ngoten. Maka itu kita butuh untuk bener-bener wise, bener-bener nopo, bijak ngono dalam melihat dawuh-dawuhne ngeten. Makanya uzlah itu dimasukkan ke fase akhir, fase agak akhir, pertengahan niki nggih. Dados iki wis halaman 11, dadi halaman mek 20 tok. Kitab ojo tebel-tebel, nggak ada khatam-khatam. Nggak bancaan-bancaan. Dados napa? Kita perlu benar-benar tahu bagaimana kemudian mempraktekkan uzlah niki. Karena kalau ndak bijak, maka yang terjadi banyak hal yang kemudian ada istilah hati itu terbengkalai ngoten. Karena ya itu tadi, kalau di dalam logika taklim ya, nang ngelom ngene ya, nang ngelom iso ono sing ngulang. Nang ngelom ono sing ngulang ngaji, ya awak dhewe kudu pindah nang sebelah, nang Wonocolo. Jadi lho, Wonocolo ono sing ngulang gak? Ate ono pindah maneh nang ndi? Bebean utawa nang Ketegan utawa nang ndi, Kalijaten katakanlah ngoten. Dan terus itu, terus makanya ngantos sinten, Habib Mundzir niku nate napa dakwah ngantos ten Papua napa pundi niku, luar Jawa niku. Nggih keranten logika niku wau. Jadi kewajiban kita untuk dakwah niki, untuk napa, li'i'la'i kalimatillah niku ndak kemudian selesai gitu loh. Jadi apa carane orang-orang yang tahu, orang-orang yang paham agama ini tidak kemudian cuci tangan sedemikian mudahnya. Ngoten. Jadi yang kita perlu ingat betul bahwa dakwah itu wajib, ngoten nggih, bagi yang punya kompetensi ini. Yang kedua adalah bahwa seandainya pun ada orang alim allamah yang memilih untuk uzlah, itu beliau juga punya apa ya, konstruk dalilnya sendiri gitu, bangunan dalilnya sendiri. Jadi kita ndak bisa kemudian menyalahkan satu dengan yang lainnya, apalah kita kan ngoten. Jadi beliau-beliau itu punya punya konstruk dalilnya sendiri, punya pegangannya sendiri, punya cara memandang dunianya sendiri, tentu dibangun dengan dalil. Yang kita ndak boleh untuk kemudian menyalahkan, ngoten nggih, menyalahkan. Upamane levelnya awake dhewe kan ngono. Jadi Perlu diingat bahwa dawuh niki wa man janaban nas kana ila salam aqrab niki perlu dieling-eling, ngoten nggih, perlu dieling-eling, tetapi untuk mempraktekkannya itu ya kita butuh kebijaksanaan. Terus nang kene jelas, wong sing gak gumbul menungso iku keselamatan agamanya itu lebih bisa dipastikan. Ngoten. Waqad ajma'u, lan temen niki dalam konteks aplikasi dalam nopo, beberapa torekoh ngoten nggih. Waqad ajma'u, lan teman-teman wis napa, sepakat sapa ulama utawa kaum as-sufiyah, ala annahu ing atas saktenane kelakuan iku la budda wajib lil muridi keduwe murid minal uzlah saking misah an abnai jinsi saking pira-pira wong kang madani murid fil bidayati ing dalem kawitan, tsummal khalwati nuli saking nyepi fin nihayati ing dalem akhiran. Jadi ulama-ulama ahli sufi niku bersepakat bahwa bagi seorang murid, bagi seseorang yang ingin nopo, menempuh jalan menuju Allah niki di awal-awal itu harus melakukan uzlah. Ngoten nggih. Di awal-awal harus melakukan uzlah. Di akhir dia harus melakukan kholwat. Ngoten. Jadi ada dua terminologi di sini, dua apa ya, dua istilah di sini. Jadi ada istilah uzlah, ada istilah kholwat. Pendeknya nanti juga dijelaskan oleh Syekh Ali Al-Khawas. Jadi uzlah itu menjauh dari manusia, itu bukan hanya dari sisi nopo, mikir nggih, tapi juga apa, tubuh fisik nih. Jadi uzlah itu maknane yo wis koyo topo ngono cara awak dhewe. Jadi wis ngadoh temen ancen teko menungso. Jadi seorang murid, makanya ten logika nopo, beberapa torekoh niku untuk mewajibkan suluk niku ngoten. Jadi ketika dia pertama kali masuk toreko, dia harus berlatih menjauh dari manusia. Bukan hanya level pikirannya, tapi juga harus krono dhek awalan yo sak awake barang. Jadi kudu nang pasulukan ngoten nggih, kados ten Cokro niku, ten pondoke Gus Yahya Muhyiddin niku. Dados napa, wonten kamaran ngoten. Niku wis nang jero tok, tapi panganan kok dikirim ben pirang jam apa ngoten nggih. Ditutup satir kain putih-putih ngoten. Nggih waktune nggih manut sing tarbiyah 3 hari, 7 hari. Ya gunanya itu untuk itu. Jadi di awal-awal itu sak awake, sak pikirane iku kudu didohno teko menungso. Kemudian di akhir-akhir, terutama di fase ten mriki mangke, di fase akhir urip, keranten niki niru Kanjeng Nabi, niku bentuke kholwat, bentuke kholwat. Jadi cukup nang omah, seandainya gak ana apa-apa, ya wis gak lapo-lapo katakanlah ngono. Kados tiyang sepuh-sepuhan ngelom niku. Dadi ati wae adzan budal jamaah. Sing nom-nom gak blas kan. Subuh tangi, kita kan mboten, nanti krungu adzan iku wayahe mlebu. Terus ngoten-ngoten niku. Jadi ulama ahli kaum as-sufiyah niku bersepakat bahwa bagi seorang murid di awal-awal itu uzlah, menjauh dari sesamanya fil bidayah, di dalam proses awal menapaki nopo, salik nih. Kemudian kholwat fin nihayah. Wa kana lan ono sapa sayyidi Gusti ingsun asy-syaikhu nyatane Syekh Asy-Syaikhu Muhammadil Munir, nyatane Syekh Muhammad Al-Munir rahimahullah taala, iku yaqulu dawuh sapa Syekh qad halato ing dawuh qad halato ila akhiri. Qad halato teman-teman luput sapa kaumun wong akeh, fadhannu mongko padha nyono sapa kaum annaman ing temen sedune wong iktazala kang misah sapa man annasa ing menungso iku kharaja metu sapa man angkaunil mukmin saking anane wong iman iku alifan wong kang den tutut maklufan tur iku alifan wong kang nutut maklufan tur wong kang den tutut, wal halatu hale utawi tingkah kang bener iku annaha sak tenane kaunil mukmin iku aula luwe utama bimaqamil ulfati kelawan makom tutut, li annahu krana sak tenane mukmin tutut iku anu nggih, bosoe napa nggih, saling kasih mengasihi ngoten. Li annahu krana sak tenane mukmin iku idza tazala ari kalane misah sapa mukmin annasa ing menungso. Sofat mongko bening apa nafsuhu awak dhewene mukmin. Wastaqot lan padha bronto sapa annasu menungso ila ru'yati maring ningali mukmin. Fa'alifu mongko nutut sapa nas aktsara kelawan luwe akeh minal mukhalidi tinimbang saking wong kang momoran. Bon. Jadi Syekh Muhammad Munir niku dawuh, wong-wong iki akeh sing salah paham. Mereka mengira bahwa ketika ada seseorang yang menjauh dari manusia, ngoten nggih, gak gumbul menungso. Sekali lagi, gak gumbule niki urusane ibadah ya butuh robah, ngoten nggih. Iki kudu dieling, kok ngadoh teko menungso krana sumpek, gak. Jadi menjauh dari manusia untuk fokus ya butuh robbahu, untuk beribadah kepada Tuhannya. Iki sing kudu dieling-eling nih. Biar ndak engko apa jenenge lara ati ambek tanggane macang ilang ngono dipikir sama dengan konsep uzlah niku sedok benten. Bukan sodok nggih, nggih benten ngoten. Jadi seseorang yang kemudian nopo uzlah ngoten nggih, menjauh dari manusia itu difahami, dianggap cara Syekh Munir. Akeh sing salah paham nganggep iku nopo nggih keluar dari fitrahnya manusia. Di mana manusia itu fitrahnya yo interaksi. Ono istilahnya apa iku, homo sosial tau apa nih. Karena manusia itu gak iso urip ijen. Manusia itu pasti butuh berinteraksi dengan manusia lainnya. Ngoten. Karena ketika interaksi ini mereka akan bisa saling mengasihi, ngoten. Saling mengasihi. Jadi cara Syekh Muhammad Munir, wong-wong sing salah paham. Koyok-koyok wong sing kemudian uzlah ya butuh robah niku wong nggih. Nyembah pangerane iku. Itu kemudian keluar dari fitrah manusia di mana manusia itu harus saling mengasihi. Ngoten. Oh, mriki lafate mukmin nggih. Fitrah dari seorang mukmin di mana orang mukmin itu semestinya itu harus saling mengasihi. Di mana logika sinten, dawuh Sayyidina Umar iku la islama illa bil jamaah, kan ngoten. Jadi ati muni Islam iku mestine jamaah. Ketika muni jamaah nggih mestine kudu interaksi ambek menungso liyane. Jadi iki kok iso uzlah kemudian apa ngene. Uzlah karena mengikuti logika itu, uzlah dianggap itu memutus napa nggih tali asih antara satu manusia dengan manusia lainnya. Padahal gak koyo ngono cara Syekh Muhammad Munir nih. Wal hala annaha aula bimaqamil ulfa lunda. Orang yang menjauh untuk beribadah kepada Allah, maka niscaya dia dalam posisi napa nggih kasih sayang yang sebenarnya, ngoten nggih. Dia dalam posisi napa nggih cinta yang sebenarnya. Ngoten. Li'annahu idza tazalan nas sofat nafsu. Karena ngene, menungso atik kemudian menjauh dari manusia yang lainnya, maka dia akan secara alamiah terjernihkan. Manusia ketika kemudian tidak disibukkan atau tidak didistraksi oleh manusia yang lainnya, tapi sekali lagi ini arahnya ya butuh robang ya. Jadi ati ono menungso kemudian uzlah, kemudian ibadah terus ngoten ya. Ngedoh teko menungso niku lambat laun secara alamiah sofat nafsuhu. Maka dirinya akan kemudian menjadi jernih, jadi bening ngoten. Wastakot ketika ono menungso sing bening koyo ngono iku, jernih koyo ngono. Wastakot nas ila ru'yati. Maka orang itu ketika akan melihat beliau-beliau ku rasane piye? Kan ngoten. Ya, kita kan bisa melihat wajahnya ulama, jenengan ningali Abu Habib katakanlah, Habib Lutfi katakanlah ngoten. Ningali sinten, Abuya Muhtadi utawi ulama-ulama sinten mawon lah. Niku kan rasanya kan benten. Padahal beliau itu tidak, cara bahasa awak dhewe, gak cangkruk ben bengi katakanlah ngoten ya. Gak kemudian maca bendina kudu ketok ngoten. Kan mboten. Jadi orang-orang seperti ini itu nopo ketika dia menyepi, beribadah kepada Allah, kemudian sofat nafsu, kemudian dirinya itu menjadi terjernihkan ngoten ya. Maka wastakot annas ila ruyati, maka orang-orang itu akan bronto, akan apa ya? Kepingin untuk ndelok wajah niku. Fa'allifuhu aktsara minal mukhalid. Pada titik ini, orang yang seperti ini itu lebih kita dambakan untuk kita lihat, lebih kita suka untuk kita lihat daripada orang yang setiap hari kita lihat nih. Niku sebenarnya. Lah, perlu diingat bahwa kita saling saling tertarik ngoten nggih. Kita saling tertarik, kita saling menapa? Kita saling nyaman. Katakanlah ngaji niki kan pun satu dekade lebih nggih. Ngaji ten mriki kan kinten-kinten mulai 2011, 2010-an lah. Kula sik eling, kula tasih dereng lulus S1 waktu niku. Dados napa? Betapa kemudian ngaji niki pun satu dekade bisa sebertahan itu. Sebertahan itu. Kenapa kok kemudian ada beberapa orang yang apa nggih, nyaman dalam sebuah konteks, ada yang tidak nyaman dengan konteks yang lain, dan seterusnya dan seterusnya. Wa aslul i'tilaf, utawi poke tutut saling mengasihi niku nggih. Utawi asale tutut iku innama huwa, anging pesine utawi aslul i'tilaf iku birruhi, tetep kelawan ruh. Jadi kita saling apa ya, tertarik, saling tarik menarik ngoten nggih. Sehingga kemudian kita duduk di dalam forum ini hampir lebih dari satu dekade itu karena ada tarikan ruh, tarikan ruhiyah ngoten nggih. Yang memang nggih awak dhewe iki ruhe gandeng. Dan iki dikuatkan kali hadis. Li hadisin, krono hadis, al arwah ila akhiri. Al arwahu, utawi pira-pira ruh iku junudun, pira-pira bala mujannadatun kang den kumpulake. Fama, mongko utawi ruh ta'arofa kang kenal apa ma minha saking arwah, i'talafa, mongko tutut apa ma. Wa ma, utawi ruh tanakaro kang padha ingkar-ingkaran, gak cocok, minha saking arwah, ikhtalafa, mongko padha beda-beda apa ruh niku wau. Dados al arwah niku junudun mujannadah ngoten nggih. Jadi ada satu fase ketika ten Quran niku kan wonten fase ketika awak dhewe ditakoki kali Pangeran niku. "Apa aku duduk pangeranmu?" "Bala." "Alastu birabbikum." "Apa aku duduk pangeranmu?" "Bala, nggih jenengan pangeran kula." Ngoten. Jadi di sana itu roh itu baris-baris ngoten nggih, jejer-jejer ngono. Katakanlah ngoten. Dan roh yang kemudian cocok ngoten nggih, roh yang kemudian saling napa nggih, saling kasih mengasihi ngoten ngoten. Padha kenale, maka dia akan kemudian gandeng niku mujannadah. Jadi sak kumpulan niku. Lah, roh sing tanakaro, roh sing gak cocok niki, maka dia akan kemudian menjauh ngoten. Tidak menjadi dalam satu golongan niku wau. Jadi makanya cara bahasa Abah niku riyen, ya kita perlu paham bahwa kalau kita sekarang dikumpulkan di dalam sebuah forum yang seintens niki nggih, seistiqomah niki, hampir setiap minggu niku. Cara bahasa Abah ngeten. Niki bahasa kiai-kiai nggih ketika menjelaskan niku ya. Kan kadang awak diterangno hadis kan sak repotan. Iku soale mbah-mbah awake dhewe iku biyen iki tahu sak forum kok ini. Tahu secocok iki, tahu seistiqomah iki. Ngoten nggih. Karena itu ketika kita kumpul sekarang, ngoten nggih, itu menjadi nyaman-nyaman saja, baik-baik saja. Karena biyen mbah-mbah awake dhewe iku tahu kemudian kumpul kaya awak dhewe kumpul saiki niku. Ngoten. Dalam perspektif hadis ngene niku al arwah junudun mujannadah. Jadi ono nggih ono anu niku mang. Dadi ati gak cocok tanakaro wis bakale wis gak cocok, gak cocok. Fa'ulima, mongko bisa den weruhi, mimma, saking barang qarrarna kang netepake sapa ingsun ing ma. Apa annau sak tenane kelakuan iku la yuqalu, niki pun benten maneh. Iku la yuqalu, ora den ucapake apa al uzla dawa al uzla ila akhiri. Al uzla, utawi uzla iku afdhalu, luwih utama, mutlakon, kelawan mutlak. Walal khulta, lan ora dawuh al khulta, utawi khulta iku afdalu, luwih utama, mutlakon, kelawan mutlak. Lakinnal arifa, tetapine wong kang arif, awakhira umri, ing dalem pira-pira akhire umure arif iku yahinnu, condong sapa arif, ilal wahdati, maring dhewe, kal bidayati, kaya kawitan. Fala yasiru mongko ora maujud, fala yasiru mongko ora dadi lahu keduwe sinten arif apa waktun waktu yasa kang amot apa waktu annasa e menungso kama kaya barang wako kang tumiba lahu kang tumiba apa malahu keduwe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi awakhiri umrihi ing dalam pira-pira akhiri umure Kanjeng Nabi. Hina unzilat nalikane den turunake alai ngatasi Kanjeng Nabi apa suratun Nasri, surat An-Nasr. Pun, titik niku. Jadi poin yang terakhir tadi bahwa kecocokan kita, keistiqomahan kita dalam forum yang mulia ini jelas barokah. Karena sekali lagi dawuhe sinten Imam Syafi'i niku. Jadi hal yang paling utama harus kita lakukan, yang paling prioritas harus kita lakukan setelah melakukan hal-hal sing fardu, hal-hal sing wajib cara agama niki, niku adalah golek ilmu. Ngoten. Jadi majelis taklim niki pasca awak dhewe nglakoni kewajiban-kewajiban agama niku nggih ngeten niki, majelis taklim ngeten niki. Dan majelis taklim niki sekali lagi pun sak dekade lho. Sak dekade. Sak elingku iku 2011. Pokok aku durung anu. Durung skripsi waktu itu. Dados al arwah junudun mujannadah. Ngoten. Karena itu ate awak dhewe gak cocok, kalau ada si A dan si B gak cocok ya wis. Ya berarti memang teko kono memang tanah karo niku. Pun titik. Cuma perlu difahami sekali lagi ketika melihat konsep uzlah, ketika melihat konsep nopo kholwat atau mana yang lebih baik ngoten nggih. Terus mriki dijelasno. Maka fa'ulima mimma qararna, Syekh Abdul Wahab dawuh, kita bisa dari apa yang disampaikan itu kita bisa ndak bisa ngomong gini. Oh, uzlah itu lebih utama secara mutlak. Kemudian khultah itu lebih utama secara mutlak. Ngoten. Jadi kan ada dua paradoks nih. Satu, interaksi manusia ini harus tetap dijaga. Jadi awak dhewe kudu tetep gumbul menungso. Karena awak dhewe ate gak gumbul menungso, awak dhewe gak iso dakwah. Umat iki butuh, Mas, cara jenengan levele ulama ngoten nggih. Umat niki butuh apa tarbiyah jenengan. Butuh tuntunan jenengan dan seterusnya ngoten. Di satu sisi ada logika uzlah niku wau. Iki aku ate kemudian gumbul menungso, agamaku rusak. Iki aku ate kemudian kesuwen gumbul wong, iki mesti pikiranku dadi sumpek, awakku dadi loro kabeh, agamaku kok kemudian suwe-suwe masalah. Ngoten. Jadi ini ada dua paradoks ini. Jadi yang satu nopo uzlah, yang satu khultah niku. Jadi antara gumbul menungso, oh gumbul menungso iki paling apik. Utawa uzlah iku paling apik, mboten ngoten. Mboten ngoten. Lakinnal arif, tetapi perlu difahami bahwa orang yang arif, orang yang ahli makrifat, ngoten nggih. Itu yang jelas, yang bisa paling bisa kita pastikan di akhir hidupnya itu memilih untuk wahdah. Ngoten nggih. Memilih untuk ijen, kal bidayah. Seperti halnya awak dhewe pertama kali lahir itu ijen atau pertama kali seperti aran di atas, seorang murid pertama kali nopo mlebet thoriqoh katakanlah ngoten niku nggih kudu ijen niku. Fala yasiru lahu waktun yasaun nas. Maka orang-orang arif itu di akhir hidupnya itu tidak punya banyak waktu bagi manusia. Ngoten. Pengajian umum wis dimandeki. Undangan-undangan wis mulai dimandeki. Dan seterusnya ngoten. Hal ini kama waqa'a lahu sallallahu alaihi wasallam fi awakhiri umri. Ngoten. Hina unzilat alaihi suratun. Ini yang terjadi juga pada Kanjeng Nabi di akhir hidup beliau. Jadi ketika wis mudun surat An-Nasr itu, ya apa surat An-Nasr itu? Idza jaa nasrullahi wal fath niku ya. Jadi ketika kemudian nopo Mekah itu mulai dibuka niku Fathu Mekah, sehingga kemudian banyak orang yang berbondong-bondong. Jadi pasca Fathu Mekah itu kan semakin banyak orang yang kemudian masuk Islam. Ngoten. Jadi pasca akeh wong mlebu Islam niku, agama niki menjadi sekuat itu, ngoten nggih. Nabi menjadi tanda kutip nggih, penguasa yang otoritasnya itu diakui oleh bangsa Arab itu. Itu kemudian Nabi mulai menjauh dari manusia niku. Wis mulai lebih fokus nang jamaah dan seterusnya ngoten niku. Wasuila lan ditakoni sapa Sayyidi Gusti ingsun Aliul Khawasi nyatane Ali Al Khawas rahimahullah taala anil farqi saking perbedaan bainal uzlati ing dalam antarane uzla wal khalwati lan khalwat. Sayyid Ali Al Khawas niki pernah ditanyai, "Syekh, janjane bedane uzla ambek khalwat niku napa?" Faqala nuli dawuh sapa Asy-Syaikh Ali Al Khawas, al khalwatu ing dawuh al khalwatu ila akhiri. Al khalwatu utawi nyepi iku takunu ana apa khalwat iku anil ahyari saking biro-biro liyane Allah. Ngoten nggih. Anil ahyari saking biro-biro liyane Allah. Alladzi yazhaluna kang nungkulake apa ahyar anillahi ta'ala saking Allah ta'ala. Wal uzlatu utawi uzla iku takunu ana apa uzla iku anin nafsi saking awake dhewe. Wa malan barang utawa anin nafsi saking nafsu. Jadi nafas itu lebih bermakna diri yang lebih condong kepada sesuatu yang negatif ngoten. Makanya biasa kiai-kiai mana ini nggih nafsu ngoten. Meskipun kita perlu membedakan antara hawa dan nafas itu sendiri. Kalau hawa itu jelas eleke, ngoten, jelas eleke. Wa malan barang yad'u kang ngajak apa nafas ilahi maring ma. Wa yufraqu lan den gawe bedakake aidon hale maneh padha karo ndukur niku bi annal uzlata kelawan saktenane uzla iku laisa ora ana apa uzla iku min lawazimia saking pira-pira ketetepane uzla. Iku min lawazimia saking pira-pira ketetepane uzla apa al istihalu ketungkul billahi ta'ala kelawan Allah ta'ala bi khilafil khalwati berbedane kelawan khalwat. Terus ngeten. Si Ali Khawas bedakno ngeten. Al khalwat takunu anil ahyar alladzina yajhaluna anillah. Jadi khalwat itu lebih paripurna. Khalwat itu pokoknya intinya itu adalah ketika dia mampu ngoten nggih, terbebas dari segala sesuatu yang bisa memalingkan dirinya dari Allah. Khalwat niku ngoten. Jadi khalwat niku urusane ya apa carane awake dhewe niku tidak terdistraksi oleh apapun dalam hal hubungannya awak dhewe ambek Allah. Niku khalwat niku. Jadi lebih abstrak ngoten nggih. Tetapi kalau uzlah takunu anin nafs wa manatu ilahi. Tapi tati uzlah niku mek ngeten tok, tanda kutip mek nggih. Nglakoni yo tetep gak iso. Jadi bagaimana kemudian dia nyepi atau apa ya, menjauh dari nafsu dan dari segala sesuatu yang kemudian bisa memancing nafsunya. Ngoten ya. Lah, dari nafsu dan segala sesuatu yang memancing nafsunya ini kan lebih dohir ngoten ya. Katakanlah senengane cip-cipan. Ya berarti ate kepingin mandeki ya kudu gak duwe kuota, katakanlah ngoten. Senengane apa ya, main sekak katakanlah ngoten. Ya apa carane? Ya kudu gak duwe kuota, kudu gak kumpul wong dan seterusnya. Jadi lebih spesifik hal-hal sing urusane nafsu niku atau urusane syahwat niku. Jadi kalau uzlah niku lebih apa ya? Lebih dohir daripada nopo khalwat niku sing lebih dohir batin niku. Wa yufraqu aidan, dan cara membedakan selanjutnya adalah jadi kalau uzlah laisa min lawazimiyah al istihol billah. Jadi kalau uzlah niku ngeten. Gak alamiah, gak umum ketika si A itu istihol billah. Ngoten. Istihol billah. Jadi ngeten. Sadurunge dheke maca uzlah utawa ten thariqah niku istilah macak suluk nggih dalam beberapa thariqah. Sadurunge dheke macak suluk ya biasa-biasa ngoten. Ya wis nang warung, ya apa, ya cangkruk ambek koncone, ngopi, ya dulinan, ya melok ngaji, ya melok jamaah, ya wis biasa ngoten. Tapi istihol billah itu tidak menjadi sesuatu yang dominan di dalam dirinya. Ngoten. Bihilafil khalwah. Kalau khalwat ndak. Kalau khalwat itu memang jadi secara kebiasaan dek Wonge iku ancen biasane istighol billah. Atik wayahe adzan budal nang masjid. Atik ono pengajian budal. Ketika ndak ada aktivitas keagamaan yang harus dilakukan atau tidak ada kewajiban-kewajiban yang harus dilakukan, maka beliau lebih memilih menjauh. Ngoten ya. Jadi atik kholwat ngoten. Yo ancen kebiasaan. Afatil kalam. Napa bahayane ngomong. Wa kana lan ono sapa as-Syekh Syekh Abu Bakar bin As. Rahimahullah taala iku yaqulu dawuh sapa Abu Bakar. Kathratul kalam ing dawuh kathratul kalam ila akhiri. Kathratul kalam utawi akeh-akeh ngomong iku tansifu. Bisa nyedot apa kalam, kathratul kalam, al hasanati ing pira-pira kebagusan, kama tansifu kaya oleh nyedot apa al ardu bumi, bu'dal ma'i ing adohe banyu. Iki menarik. Oleh gawe nopo analogi. Si Abu Bakar niku memberikan perumpamaan gini. Banyak bicara iku tansiful hasanat, menyedot kebaikan. Kama tansiful ardu, sama seperti menyedotnya bumi pada air. Masih adoh. Ngoten nggih. Jadi banyu iku masih adoh iku bakal disedot ambek bumi niku. Niku menarik kan ngoten. Jadi nopo semakin banyak kita berbicara, kita semakin tidak bisa mengukur apa-apa yang kemudian keluar dari diri kita. Prinsip yang kemudian muncul di ulama itu, sesuatu yang kita tidak bisa clear betul, tahu betul bahwa itu baik, itu mesti elek. Jadi barang sing awak ndek iso ngukur apike iku mesti elek. Iku prinsip sing muncul ngoten. Wa kana lan ono sapa Al-Fudail rahimahu wa ta'ala iku yaqulu dawuh sapa Fudail. Man adda ing dawuh man adda ila akhiri. Man utawi sapane wong iku adda ngitung-ngitung sapa man kalamau ing kalame man min amalihi ing setengah saking amale man qalla mongko kedhik apa kalamu kalame man. Pun titik ngeten ya. Seseorang yang kemudian apa ya mengkategorikan pembicaraannya sebagai bagian dari amal. Jadi sekali lagi, seseorang yang mengkategorikan pembicaraannya, berbicara itu menjadi bagian dari amal, maka niscaya qalla kalamuhu. Maka niscaya ngomongnya bakal titik, bicaranya bakal sedikit. Ngoten. Ya karena itu tadi, karena terkadang kita tidak kemudian, kita kan banyak yang nopo nggak nganggep iku amal ngoten ya. Sing sakniki niki urusan ngomong. Makanya awak dhewe ngomong kan luwih gampang kadang. Apa ning gojlok koncone iku wes didinten kawan-kawan. Wah, keren katanya gojlok-gojlokan. Dados nopo terkadang ya niku wau. Jadi kita ngomong itu tidak kita kategorikan sebagai bagian dari amal. Ate sing pembahasan saderenge niku suudzon, ngoten nggih. Suudzon iku awak dhewe gak ngategori ketika Jumatan ngoten ya. Awak dhewe masjid kan Jumatan to, Pak. Gak enak, gak enak. Ketika Jumatan niku, ketika nopo saking rakaat pertama niku, niku kemudian ngadeg. Beberapa ini kan ate ngadeg niku, saking sujud niku lho, sujud pertama niku, rakaat pertama niku ngadeg, mesti ono sebagian sing ngangkat tangan ngene. Ngangkat tangan nih. Ngoten niku ketepaan ate wis mbuh nang sebelah kanan kula napa ten ngajeng napa kiwa napa pundi lah yang saya bisa melihat itu. Niku langsung refleks apa ya, krentek kula, krentek fikih kula niku kan langsung muni ngono lho. Dadi ketika ngene makruh ya. Makruh. Dadi ngono. Susahe ngoten, susahe ngoten. Jadi makanya ate wis koyo ngono tak dem-dem iya makruh. Krana ya niku wow. Jadi kadung-kadung apa ya, rasikhah fil ilmi. Kadung ilmune wis mancep nggih kadang niku. Kita lebih mudah menjudge orang lain ngoten lho. Makruh. Utawa sing paling rada susah ketika Jumatan nggawa tasbih. Ah iku kemudian zikir niku anu nggih, pendapatnya kathah ngoten nggih. Apakah mana yang lebih urgent katakanlah gitu. Tetap yang lebih urgent adalah mendengarkan khutbah. Tetapi ada beberapa baru-baru ini katakanlah 2 3 tahun kemarin niku kula maos ono sing ngolehi katakanlah ngoten nggih, tetep zikir ngoten. Terlepas bahwa pendekatan fikih lebih banyak mendahulukan ngrungokno ngono, ansitu. Dadi wis menang fokus nang khutbah ini. Dados balik nang mriki, seseorang yang mengkategorikan bicara itu sebagai bagian dari amal, maka niscaya qalla kalamuhu. Dia akan meminimalisir ngomongi. Wa ma warithu lan ora padha maris sapa kaum al hikmata ing hikmah. Illa bisomti angin kelawan meneng wa tafakkuri lan mikir-mikir. Pun. Kita tidak akan bisa mendapatkan hikmah, ngoten nggih, kecuali dengan diam dan tafakur. Ngoten. Jadi wong iku iso oleh hikmah ya, niku siji meneng. Ngoten. Niki belajar ngrungokno niku anu ya, abot nggih. Apalagi ketika belajar dados ngeten. Belajar ngerungokno pada posisi bahwa kita tahu betul itu masalah. Sama nate ningali dari Corbuzier niku, tamune kan warna-warna. Pas tamune gapleki ngoten, kula bayangno betapa sumpeknya dari Corbuzier lho, hormat tamu untuk tidak nyerang tamune katakanlah ngoten ya. Dados nggih kadang ngene niku wau, oh apa sih sing diomong. Anu wis awake ngrungokno ae, ngrungokno. Jadi karena apa? Karena ada hikmah di sana. Ada banyak hal yang kita bisa pelajari dari diam. Ada banyak hal yang bisa kita perhatikan dari diam. Ini loh. Dan kedua tafakur, mikir-mikir. Di dalam kitab-kitab seperti ini ada dua istilah yang secara praktek ini rodok mirip ya. Wonten istilah amal, wonten istilah tafakur, tulul amal itu. Amal itu biasanya diamalani angen-angen. Jadi ono mikir, ono angen-angen. Jadi kalau tafakur kados ten pundi keterangan Syekh Nawawi ten Nashoihul Ibad niku. Jadi tafakur niku urusane niku mesti ono, cara kuliah ngoten ono istilah metodologi nih. Ngoten. Ada sumber datanya, ada cara ngolah data. Ngoten. Ada output yang mestinya harus dicapai. Ngoten. Jadi tafakur itu makanya ada Syekh Nawawi, tafakur itu mestinya itu nisbat pikirannya atau apa ya, sing kudune dipikir ngoten iki, iku sing kudune dipikir iku nisbate, sandarane iku kudu Quran, hadis utawa athar. Athar niku sing dilakoni sahabat niku ngoten. Jadi Quran, hadis, athar. Jadi cara berpikir dia harus berdasarkan pada apa yang ada di Quran, apa yang kemudian dilakukan oleh Nabi, dan apa yang kemudian dilakukan oleh para sahabat ketika dia mengaplikasikan apa-apa yang dilakukan oleh Nabi itu. Ngoten. Jadi sandarane mikir ngoten. Beda ati angen-angen, amal niku wau. Tulil amal niku ati kula nyontohno balak-balik niku. Cara khutbah awak dhewe pas ketepaan oleh hidayah ngoten nggih, oleh inayah teko Pangeran niku iku bisa roe 500 katakanlah ngoten. Iku ate 500 ben Jumat katakanlah. Kula ki kan ngitung arek-arek. Saiki Alphard iku regane sak M3, sak M2. Kira-kira butuh pirang khutbahan dan butuh pirang tahun untuk oleh sak M2 iku mang. Jadi arek-arek anu Gus 52, 52 tahun. 53 tahun. Nah, iku jenenge tulil amal. Krana napa? Krana prakteke awak dhewe gak khutbah ben Jumat. Krana prakteke awak dhewe ketika khutbah ono sing ngekek 300. Oh, ate 300 Gus iku tambah maneh dadi 62 tahun Gus. Hanya untuk kepingin iso tuku Alphard. Pas wis 50 tahun niku mang, asumsi umur awake dawa ya, 50 katakanlah gitu ya. 40 saya nang swidak katakanlah 100 tahun. Alphard wis gak anu, Pak. Motor wis mumbul kabeh. Awak dhewe sik kepikiran Alphard jare Hasim Lambo ya. Apa tuku Lamborghini, Pak, tambah gak karu-karuan. Niku contoh tulil amal. Ngoten. Karena tidak ada, gak ana urusane ambek Quran, gak ana urusane ambek hadis, gak ana urusane ambek atharus sahabat. Ngoten. Wal wara'u utawi wirai finnutki ing dalem ngucap, ing dalem bab ngucap iku asyaddu luwe banget minhu tinimbang saking warok fil luqmati ing dalem bab pulukan wasiyabilan pira-pira dodot. Niki terusane. Wirai itu ngeten, wirai itu sebenarnya kalau dalam prakteknya itu ngeten, ya apa carane awak dhewe iku gak sampai ngelakoni barang-barang sing haram bahkan makruh. Ngoten nggih. Jadi wirai iku apa ya, njogo temen, njogo. Jadi lebih apa nggih, lebih ngati-ngati lah katakanlah ngoten. Jadi wirai di dalam ngomong, ngati-ngati dalam ngomong itu asyaddu, Itu lebih harus kita apa ya, fokuskan, lebih harus kita prioritaskan daripada wirai ngati-ngati dalam urusan panganan, urusan kelambi, urusan pakaian. Jadi mestinya awak dhewe ku luwih ngati-ngati daripada luwih ngati-ngati urusan ngomong daripada urusan kelambi, urusan panganan. Niku. Cara kelambi kan awak dhewe krana aku serabi yo. Jadi kelambi kudu matching kadang, Pak. Atik ndukur ireng gelap kudu gelap ngono. Kula kadang gak ya sarunge orange, klambine biru. Dan iku diprowot gak karuan. Nggih kira niku wau. Jadi ngati-ngati niku wirai donya nggih. Wirai donya. Ngati-ngati urusan dunia kelambi, contoh kelambi niku. Jadi ngati-ngati dalam hal ngomong itu seharusnya menjadi lebih prioritas daripada urusan ngati-ngati pada apa yang masuk pada tubuh kita dan juga pada urusan kelambi niku. Waqad ajma'u lan teman-teman sepakat sapa ulama ala annal anwaro ing atase sak tenane pira-pira nur ar-rabbaniyata kang bangsa kepangeranan iku takhruju metu apa anwar min qalbil muridi saking atine murid idza takallama arikalane bicara sapa murid bilahwin kelawan kalam kang ora maedai wa yasiru lan dadi apa qalbuhu atine murid iku mudliman kang peteng. Ulama kaum as-sufiyah itu bersepakat bahwa anwar ar-rabbaniyah, cahaya ketuhanan, al-anwar ar-rabbaniyah itu akan keluar dari hatinya murid ketika dia berbicara bilahwin, ketika dia berbicara tentang sesuatu yang tidak ada faedahe. Jadi murid sing wis latihane, awak kan gak pati murid, Pak. Murid sing wis latihane serius niku ya. Iku al-anwar ar-rabbaniyah niku bakal metu teko atine ketika dia pernah satu kali saja berbicara yang tidak ada faedahnya. Ketika dia berbicara tanpa ada motivasi agama, wis kepengin ngomong ngono. Kepengin ngomong. Bahkan bukan hanya al-anwar ar-rabbaniyah yang keluar, bahkan hatinya itu menjadi mudliman. Hati ini udah peteng, ayo lho. Hati ini jadi peteng. Standar ngelakoni agama niki ati melo output Quran niku. Ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun niku. Ngene iku wau. Jadi kalau kita ingin introspeksi, kata kuncine nggih loro niku wau. Sik ta lah awak dhewe ngedepi urip iki iku wedi gak? Duwe wedi gak? Yang kedua, awak dhewe ketika ngedepi urip iki awak dhewe susah gak? Ketika awak dhewe sik duwe susah, sik duwe sumpek, sik duwe wedi, sik duwe anu, iku tondo atine awak dhewe peteng. Ngoten to. Makanya kayak nanti jenengan ningali masyayikh para kiai-kiai niku habaib niku wajib kan padang-padang, tenang-tenang ngoten. Nggih keranten niku wau. Jadi ngukuri awak dhewe ngoten to. Ngoten. Jadi ate awak dhewe ngerasa bahwa awak dhewe sumpek, sik wedi ngene, wedi ngono, wedi anu, wedi anu. Ya berarti ada yang salah dalam hal kita ngelakoni agama iki. Ada yang salah dalam hal kita menjalani hidup ini. Ini kok wa yasiru qalbu mudliman. Jadi hati peteng niku nggih gambarane ngene niku. Wa anna ulan sak tenane kelakuan iku matan handama ing dalam kapan-kapan semangsane napa rubuh apa ruknun rukun siji min arkani thoriqi saking pira-pira rukune thoriqah. Tabi'au mongko anut ing rukun opo albaki barang kang liya. Kenapa kok kemudian satu perkataan yang tidak ada faedahnya itu akan kemudian menghilangkan anwar robbanianya murid itu, bahkan menjadikan hati itu menjadi gelap? Karena satu pilar, satu pilar yang nopo yang roboh itu akan kemudian menarik pilar-pilar yang lain. Ngoten. Wa dzakaru lan padha nutur sapa kaum anna mu'adzamal arkani ing sak tenane gedhe-gedhene pira-pira rukun, pira-pira cagake thoriqah niku iku arbaatun papat. Alju'u nyatane luwe, wasaharu lan melek, wal uzlatu lan nyepi, wasomtu lan meneng. Jadi thoriqah jalan menuju Allah ini pilarnya, pilar utamanya itu ada empat. Satu lapar, alju, yang kedua melek, gak turuan kaya awak dhewe. Uzlah, nomor telu uzlah, nomor papat niku meneng. Ngoten. Jadi niku luweh, melek, uzlah, meneng. Ngoten. Jadi latihan mek ngono tok, kuat luweh gak? Oh, gak kuat aku saiki. Biasa tak kuat. Aku ambil aki gak kuat ya. Kuat melek gak? Ngono. Kuat uzlah gak? Gak kumpul wong ngono kuat gak? Gak kumpul wong sing urusane anu nggih, ibadah nggih. Kemudian meneng kuat gak? Nggih, empat niku. Wa ma utawi barang zada kang ngluwihi apa ma ala hadi ing atase ikil arba iku fahuwa mongko utawi mazad iku minat tawabi'i saking pira-pira barang kang anut, iku minat tawabi. Selain empat ini itu tawabi. Jadi coro-coro kalau ini menjadi sub, menjadi tema utama ngoten nggih. Yang lain itu menjadi sub-subnya, menjadi apa? Furuk-furuknya, ngoten, cabang-cabangnya. Ini terakhir, kula macakno tok ae soal siran, kula mboten iso nyanyi nggih. Wa ansadulan macakake sapa kaum. Baitul wilayati qusimat arkanuhu sadatuna fihi minal abdali. Baitul wilayati utawi omahe kewalian iku qusimat den bagi apa arkanuhu pira-pira rukune baitul wilayah. Sadatuna jadi apa, rumah kewalian itu kemudian dibagi menjadi beberapa pilar itu. Sadatuna utawi pira-pira pengarep kita fi ing dalam baitul wilayah iku minal abdali saking pira-pira wali abdal. Ma nyatane barang baina somtin ing dalam antarane meneng wa tizalin lan misah daiman ing dalam selawase. Wal ju'u lan luweh wasaharu lan melek an-nazihu kang bersih al-holi kang larang. Falam dalika ya akhi. Mugi-mugi manfaat, ngapunten yang kata diridha ta'ala bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lama nawaina wa lama nawabi salafus salih sya'ulillahi lamul Fatihah. Li khamsatu nutfi bi haral waba'il hatima al mustafa al murtada wa abna'u ma fatima. Li khamsatu nutfi bi haral waba'il hatima al mustafa al murtada wa abna'u ma fatima. Li khamsatu nutfi bi haral waba'il hatima al mustafa al murtada wa abna'u ma fatima. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atu li kulli hauli minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil mustafa balli maqasidana wa filana ma madaya wasi'al karam. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atu likulli hauli minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil mustafa balli maqasidana wa filana ma madaya wasi'al karami. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa likulli hauli minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil mustafa balli maqasidana wa filana ma madaya wasi'al karami. Ilauna wa alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.